Nomor kali, kena apa alasane niki kok dikengken sabar. Layak jabu bitaati fayah lika. Ojo sampai awak dewi niki gawok niku membanggakan diri karo pinten-pinten ketaatan ingkang kita langkahi. Sampai niki nggak awak dewi niki cilaka. Mesti ki ngopo niku kok khauf ngoten. Sampeyan niku masuk ahli ibadah, ngaji to, surat bengi, ahli sedekah. Guru mesti diterima ibadahmu. Pulane guru mesti taate sampeyan iki bener. Niate sampeyan ya guru mesti bener. Si guru mesti diterima. Niku kudu khauf. Lane dhewe si guru mesti diterima masih nglakoni taat. Dadi cek wedi nglakoni maksiat terus ngoten-ngoten masuk nglakoni taat iki mboten bangga. Tapi dia nek bangga nglakoni taat niku umpamane nyang ngaji utawa nyang salat jamaah. Kancane niku gak nyang. Niki ndek atine iki sono anu. Iki lak gak kuat nyang aku rapatnya kancar aku lah akehan. Luwih apik aku timbang niku. Kadang nyongkol opo ae. Bengine paling turu apik tok kok. Dan iki kan namine anu ijab itu. Dan iki nggih niki mboten Pak. Sampeyan yo ru nang nafsu niki. Amalmu diterima. Sampeyan ngono gara gak diterima. Ngoten sebab niku ijab itu. Gini ku ijab itu fa'il lika. Dadi sebabe rusak. Akhirnya nopo bal yang mau habidam wal adwan naksi. Dadi awak dhewe niki kudu maksa nafsune niki cek iso ikhlas terus. Carane kudu nafsune niki dielek-elekno, diceluk nafsu potonganmu koyo potongan wong alim. Tapi sakjane sampeyan bajingan. Niku teng nafsune dhewe. Koyo iyae dakwah. Sakjane wong elek timbangane iblis. Niku tadi yo gak ngrasa apik banget penuh kelek. Nek kenyataane yo ngono. Tadi diceluk, dielekno ngoten. Sapa niku kowe apik padahal sakjane atimu elek. Dosamu akeh. Nek dosane akeh dekat di sepuro karo pengiran kok kate dadi wong sing bejo sampeyan sapa ngerti dhisik. Niku ngomong-ngomong tentang nafsune awake dhewe. Nah niki kados ingkang dipun sebut saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ini mboten ujug blas. Padahal awalane Gusti Allah sing paling mulya. Sesuk kanjeng Nabi, umpama sak temene aku karo Nabi Isa iku disiksa mergo sing dilakoni loro iki. La udhibna adaban lam ya'adna kami. Siksane iku luwih nemen sing iku gak mungkin dikekno nang siji ae teko alam kabeh. Cara niki tapi kan iki mboten cara khofe kanjeng Nabi. Cara aku nglakoni perbuatan dosa karo Nabi Isa. Iku siksane Gusti Allah ku paling nemen. Gak ono sing luwih nemen tibane siksa karo Nabi Isa. Umpama lah. Kita kan Nabi mboten nglakonaken Nabi Isa wonten ing lakon. Iki saking khofi kanjeng Nabi Muhammad